Ditumpake prau layar. Ya, nggih. Dasare ya mangsa Jawa kok. Heeh, ngono. Yen ora klelep tumpake prau layar. Yuk, monggo dados Cak Jolang CS. Yo. Mas Nanda, ayo suwe ra ketemu kudu salaman sik. Alhamdulillah, pripun pawartose, sehat, Pak Cahyo? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah, pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Kula kali panjenengan Mas Nanda wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan sampun pinanggih kalian kula. Seger waras nggih, Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah, leres niku. Nggih to? Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Aja kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo Agung. Lho nggih, kula tetep semangat. Napa melih? Rukun kompak menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Oh, nggih. Mila saking menika ya dipun contoh. Wes ora kasil salaman mbek kono ya mbek watu azarawat tau. Kok kaya watu azar aswat iku pripun to, Pak? Wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya arum to. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo ngoten lho. Dalang mudale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki adoh-adoh kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Mediun, wonten PG Rejo Agung Baru. Baru nggih lah ngoten nggih Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampean iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong ki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket ko mburi ki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangkling? Iya. Berarti wis apal karo jenengan. Apal ki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh, mriku. Do nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngono kuwi. Kok dadi film Kian Santang iki lho? Oh, biyen yo ganteng kok le. Lah sampean biyen ganteng. Ha. Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene? Acara tahun baru kebledosan mercon, jadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sak sampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya. Ketok leh do manis-manis, Pak. Kok saged ngoten? Lah iki gara-gara kan manggone ning gone PG Rejo Agung Baru. Dibengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk-tumpuk, tumpuk-tumpuk. Ngantek sing cilik-cilik digendong, ngantek sing gedhe-gedhe kok do ora ketok, ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Lah nggih. Gara-gara sapa Dik Niken? Dik Niken. Bah, karo aku nek karo sinden-sinden nom ya ora patek wis waleh. Lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe sing kaya gilingan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe le sing nom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek di jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahi tebu lho. Sampean kok saged kewes gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta Mas? Niku sing pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Niku nuwun sewu nggen swara, wah sak ret niki pedhot kabeh. Saya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Jolang. Nggih, riyen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Lho, sebabe? Ha nyindene ning gone panasan ora oman terop samber bledek. Ning nun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake wong. Ora masalah. Oh, Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Lah iya. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Lah piye? Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki Pak Cahyo. Kalih garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa niki. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ora romantis. Lah kok digandeng terus? Lah kene tak culno njukuki sembarang ae. Lah nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket, swalayan dan lain-lain. Lah barang bojoku sin-sini lho. Lah pripun? Dagelan rondo kondang. Di bojo ning swalayan purik ngantek satpam do mara we. Piye? Jebule golek laos. Lah ya ning supermarket kok Kene golek kok laos. jarene komplit golek laos we ra ono ning we. Sampean kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah ngoten. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Weh, mbak-mbak sinden urung ana pabrik kene kuwi sono. Sampean ya urung lahir ya? Lho alalah aku ya isih ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih. Lah iya, iki ketingale yo wah piyayine langsing-langsing ning jebule makme aki-aki. Kok makme aki-aki? Mangkok 200 iku ning awor sinden iso kotong kabeh ngono. Sindene Pak Cahyo niki lho, Pak. Iya. Pak Surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh ning cantik-cantik lho. Sing ndi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Mboten enten sing sepuh. Ora eneng nom-nom kabeh. Sing loro iki yo nom apa tuwa, Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha iku sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho, sampeyan ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah tur disorot lampu. Lah mau ning transit ke roh dhewe dastere teng klewer. Bah iya, ape salin aku ngantek pangkling lho, barang gek metu kaya widodari. Ya iku keistimewaane wanita-wanita nek wis kadung ngadi salira ngadi busana lho. Wong wedok iki angger sansaya rapet kualitasé apik regane larang. Walah tenan ya, Pak. Tanggaku kae gak gelem rokane selawe sanggletake we. Kok tangga ora gelem. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ken mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Jolang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah? Ha ketoke ra mungkin. Lho sing jenenge upama ki piye to? Nun sewu lho Pak, kula nek Piye? bojo ayu sirian. Lho nek aneh men. Ha kula cemburunan kok nek aku bento. Oh, wong picing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Heeh, Cina. Lah tuntunan kok ning ndi nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tumbale Mbak ndi ngoten nggih kula. Darah niku ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados Istri Pak yang Jolang. kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Ta iso ngono piye? Lho nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Nggih. Turu wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho, Pak. Sepele piye? Gek turu kok roro hambekane kula niku sesek. Sesek bareng mata melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Gek oyok-oyokan angin. Raya angin. Ngono. Lah aku ya sesek, deknen ya sesek. Ngono. Ning alhamdulillah wong saiki juk tanggapan rondok rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak kei begel. Kok begel iku piye to? Sing dienggo untu iki lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rega larang, sing transparan regane 16.700.000. Walah. Hati-hati lho Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan saiki malah tomat tukul lombok tukul. Cangkem iki kaya pot ngono. Kok ana tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye? Piye, Pak, piye? Aku isin lho, Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Mbok coplokno. Tak copot. Heeh. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Lho, Jakarta ya ora ngatasi. Tak gawane Singapura. Wih, dagelan kaya garangan ngene kok iso gawe ning Singapura. Rai nomor 2, Mas, sing penting iki kayane lho. Waduh. Gleleng tenan iki. Ayo wong Go ning Singapura. Go ning Singapura. Arep nyepot Doktere telepon kula. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Kok pas kadung kantil iku piye? Maksudnya gak iso dicoplok, kadung nemplek iki lho. Udah nempel, tidak bisa dilepas ini. Gimana, Mas Jolang? Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pripun? Pun dicopot sak ndase aku muni ngono lho. Gek mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Lah, kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo PG Rejo Agung. Lah, pripun? Bab napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain, termasuk bengi niki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk PG Rejo Agung. Oh. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga, sinden, dagelan kondang kaya apa lek ora ana sing nanggap ngowoh, Mas. Ngowoh tenan ya. Kaya lori ra ana tebune ku lho, runtung-runtung ning kono nganggur. Mulane bersyukur, berbagi rezeki. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah Lho, rasa nggih, Pak. sedekah rasa, dana rasa. Lho, apa meneh nyawang sinden-sinden ngene iki. Bayi. Piye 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 piye. Wes ora guwak belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Oh. Berarti blok Warnanya sudah ke kuning keemasan. Kuning keemasan. Lah, nek sing niki sing nom-nom Niki niki. Tebu sing dipanen urung wayahe, diumbarke kok eman-eman wayahe ngetut ngene iki. Nah. Ngetut. Kok wayahe ngetut iki lho. Kok sampean. Lah, nek sing Dijajal. ngetut, nuwun sewu, nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih, Pak. Nggih. Penak ngetute. Lah, nek sing untune mrongos ngeten, umpamane ngetut piye? Lah, Mas, wong ganteng karo elek ki nek bojone wong sing dienggo yo gak raine wae kok. Lho, lah apaan? Sampean aja saru lho. Nyapa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho, saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek wis ganteng elek iki padha ae, nek wis dadi bojone sing dienggo iki gak raine. Lah, apane? Eh, kok iso ae lho ya. Apa meneh karo walah lah. Grupe Pak Cahyo Kuntadi iki bingungke Kok wong. bingungke napa, bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah, terus? Nun sewu, Pak, niki dalange niki Pak Yoyo. Mboten, Pak Cahyo Kuntadi, balik metu. Lah, terus? Terus? Telepon Pak Samsul, "Pak, pripun to Sherlock kok teng mriku dalange Pak Cahyo Kuntadi, wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo." Ijane ya Yoyo apa Cahyo Kuntadi? Mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahya Kuntadi, ning akrabe wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Oh. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku. Oh. Ngene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Iya, dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sing nagih mumet no. Kok iso utangan Ha piye? Nama peminjam Cahyo Kuntadi, bareng ditagih tanggane, "Niki daleme Pak Cahyo." "Mboten, niki daleme Pak Yoyo," ngono. Ah, sing nagih melok mumet ngono. Ya, mumpung niki genduk niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut, Pak. Ah, driji niku ora iso, napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Salindri. Ya. Oh. Jaya. Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri. Ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning PG Rejo Agung, pun nate dereng saderenge niki? Saderenge ketingale dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng, nek ngono padha, Nduk. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing PG Rejo Agung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasile merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin-semakin nggih, Pak. Amin. Amin. Semakin piye kok semakin tok itu? Semakin iki sing cetha to. Semakin-semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak. Mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik Ya semakin intinya. Rejo, semakin Melimpah. Melimpah. Semakin Ya apa lho mbok warai barokah. iki? Dikira aku goblok ngono lho, Pak, paling ya, Pak, ya. Iya. Wes, Mbok menawa dhek ora tega karo awakmu, Nah. mula ya kaya ngene wong tuwa iso sok ora tega. Lah wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada Ya kan apa-apa. Gentenan nek ngomong. Ya wis ngono ngomong. Mulane meneng ae, meneng ae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah ruah, gilinge lancar sukses, Amin. Akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat. Amin. Bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, piyayi loro kuwi ya rumangsaku ya. Salim. Oh iya rung salim ya, Nduk. Wah, jan ben bengi lah ngimpi karo sampean. Lah. Lho kuwi sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngimpekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngimpekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak, terus kula nyinden ngoten sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak, karo Aku dadi jenengane, buka Pak. Si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ora turu Ora lho. turu ya malah kesehatane piye lak ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Heeh. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe ngono, sampean lak asline trah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih ta, Cara Pak? silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono aku karo sampean kaya kakang karo adi. Ha iku ya ora Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Piye? Iku Niku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Heeh. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. Sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Nduk. Pangestune, Pak. Heeh, aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora aku tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kuwalik. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Loh, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Iki Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. Lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Pak. Ah. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan, kuwi padha karo Yai Segara. Nah, Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. Nah, lah ngono kuwi kan. Nggih. Nah, terus Mbah nuwun nggih, Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih, Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. Ora, tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik Cahayu coba. Bawa mboten, Pak? Ya bawa, yen neng nggen CD-CD utawa neng YouTube-YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. CD nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Do di PP ya. PP. Eh kok malah di PP iki lho. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to? Iya. Berarti di PP. Iya. Ambuh, Iya. iki malah ndingi aku roh nek proyeke malah CD ora disetel cendel-cendelke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki coba. Sing klasik luwih dhisik. Jangan diragukan. Buktekke lek mangkate Niken Salindri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Gitu kaya apa. Dan Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ayo, pelak-pelak momo. Lho karyane Mbah Manteb Suwargi. Ya. Nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, heeh. Rinasa saya rasa Nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane. Apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen wis rina enggal ratri kang kadulung. Piye? Cak Julang, suarane piye? Wes pokoke nek Niken iki apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu, karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan ini menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine genduk Niken ki wis bakoh dhisik. Banget kuwate. Mbok arep ditingkat pira wae, model omah piye wae, tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Wah, leres leres leres. Leres. Ya Nduk, karo nggih mengenang swargi Ki Manteb Sudarsono aturna langgame karya Mbah Manteb Angenteni. Wah, Ya. cocok mangga. Nggih. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madune janji tansah sumempan jroning kalbu. Kesuma papujanku tak jaluk citra janji Mas sira kang marani sira ati rina aku tansah ngenteni. Muga muga tetep tansah sumandhing Dadya jambi dawang kados lencir Genduk Niken nembang Angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike, ndelalah anyarengi pepundenmu nok ya bapakmu dhewe sinten, Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar PG Rejo Agung. Sinten sing rawuh? Bapak Bupati ing Madiun, Bapak Hari Wuryanto, kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, Salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kledang kae baka branyata janjine tetan citra kelangan welat wisasa umpama Bocah nek kaya ngono nembang apa-apa tek becik, apa-apa tek apik. Pancen mau cagake wae ya piyayi-piyayi seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti. Dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowentah karo rama ibune, direwangi prihatin tirakat, poso lan uga nyenyuwun marang purbane Pangeran, dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho, Mas Jolang. Jenengan lak sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat toh. Alhamdulillah, niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur, syukur dados TNI Mas nggih. yo bapake kaya ngene, anake kan dadi yo. Dadi Pegawe, apa? Dadi pegawe no. Ah, ning kono ki ora pegawe. Terus? Lah apa? Nge-Grab. Ning kono ki ngojek. Malah. Jebule malah nge-Grab, tak kira pegawe. Nolat salira le wis pokoke Dik Niken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. kebaya dan jarit. Wah, luar Harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya, Nduk, ya. Ayah tidak. Amin. Aku Ayah. Iya, dia ayahku, titipkan doa semoga dia tenang di alam surga. Loh, Sampean dianggap mati lho. Ora apa-apa, ngloloni pesen sik lah ning kono timbang ngantri. Iya. Iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong bange dicicil neh donga. Wah, iki ra mbok cicil kedisian liyane ki ngenteni ngowok kepanasan. Mengaturkan sugeng rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang, Kang Mas. Walah walah. Panjenenganipun Bapak Bupati, Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari ki asmane dawa. Napa? Hari Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Bapak Bapak Hari Puryanto. Lah, Pak Hari Nduk, Puryanto. Iya. Panjenengan iki nadyan di tengah kesibukan ngersa rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Pasti. Bapak Bupati itu pasti rawuh. Oh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1 gitu. Wah. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi, mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane, didukung seluruh keluarga, bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Iya, pasti. Ya, Yo siap. tembang ala sekarang kan. Ayo. Ah, Apa? ala Apa sekarang. kono Puspitono lo Nah, boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek ini kan Ah. setia. Jajali takoni Pak Niken, Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. Iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Tapi duwike rontok sithik. Nah, nek iki elek, utange akeh, milih ndi? Jajal milih Malah ndi, kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Lah aku yang milih sing kaya Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Tidak, awak tidak sedulur. Apa kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Tegese Bukan dadi saya, suami. bukan saya. Siapa? Wedhus saya. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Wedus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok Ah, nih kan malik. wedhus. Kok mbok padane wedhus? Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok, Dek Niken. Walah walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Upamane kok roh wedhus Dek Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Oh, Wah, ngerti malah ya, Bay. genah nek kepengin kiss wedding ora usah dadak goleki pipi. Lah Lah, terus tenang. gue. Bokong. Ah, gila. Oh, wedhus ta ya. Ah, wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Sa, ae iki dirimu ngaturke Nah. apa? Iya. Karo anu Bapak Bupati Katemben Kewolo. Nggih, ngaturaken. Lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Mungkin ditimbali mriki. Nggih. Nggih. Monggo, monggo. Bar niki ben lenggah dhisik. Men tembange niki diaturke, bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Nah, kersane lenggah Sekedap. sekeca. Kusuma Wijaya, Puspita Nala. Puspita Nala. Oke. Ah, lagu kesukaan. Maka cok dipun aturaken, yuk, Madangkara bersama Niken Salindri. Yo. Pak Laris Sugiono Sugeng Laras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun. Manatyayu utama ngambar arum ing kusuma mula lang-lang prangta agawe sangseming nala. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Oh. Ah, tenan. Presiden Indonesia. Karismatik tenan nggih. Estu. Sida ngaturi Pak Bupati? Oh, nggih. Sias, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasnya Piyayi Madiun ya. Pundi macane? Songo. Panas-panas mlaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun, kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapak Hariwur, monggo nadyanto namung sak kemprangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas mlaku. Ya. Jakarta. Monggo Bapak Hari Wuryanto katuran pindah wonten pepanggungan. Pur. Panas-panas mlaku, ora krungu panggung, sendale diseret, lapakane mendung, Surabaya geger, wong sing Madiun, Madiun Ciamis, dadi rukun tetep harmoni. Ceng ceng dong. Dos pundi nika macange? Iki lho, Jane enek Niken sing kok keri. meneng ae piye to, Ken? Enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri apa? Sing keri. Bupati lali. Lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Eh, bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ku ngawur. Sik to no ora ilok mang iboi to Mas. Lah, ora matur nuwun malah njaluk ibu. Saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca, kangge Ayo kanca-kanca. nuwun sewu namung gojek ning wong dik niken pancen nggih bocah. Nggih. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora Ora kasil teko to. kene kok. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Cange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu. Mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Nggih. Gendingipun Lestari Lintang Asmara. Ayo. Ayo. Pilihan, Nduk, endi, Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Ah, Dik Birgita iki apal, Dik Birgita iki ya langsung cek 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 cek. Ayo nok, ayo nok, ayo semangat semangat wis. Adimu wedok wis semangat ayo sayang. Iya, saya sabar. Angger wong wedok kok Lah diundang iya. sayang iki lho. Eh nek dandan ra ditunggoni Maaf sampean nek Mas, ya Allah, sama ini jan gemati banget karo aku janan. Lah piron iki aja pas nggon tengah, Lah dadi nek ndi? dienggo njakah iki rondok miring. Iya. Aku mau ra di ngonokne. Lho. Heeh, mong jare sampean mong seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Lah niken iki Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggon tengah. Ah, aku mau Wis, ra di rasa dibenakne. ngonokne. Lho iku lho niken iku piye Padahal sing urusane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku mekan. Eh sayang tak benake wah bocah kok puwiter ngene. Iki Mam. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu didukung. Ayo mriki sayang, mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sing entuk bejo sampean iso gendong niken lho. Wis gedhe kok nyuwun gendong kok ya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan nih Pak Jolang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki Mary, ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok gendong. Oma ya pengen sama nih kudu adil. Wah. Loh, jare sayange Lho, iki neh. Lho, iki kok ucul, niki ucul. Lho, ayo. Sayang, sayang. Minggir dong aku to. Bakoh tenan iki, kuat Aku tenan. yo pengen digendong neh, Mas Jola. Aku yo pengen neh. Sik, aku tak ning musola ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Ah, Wong loro usung-usung wong. Masalah. Makane milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan, lek iki mbuh. Lah. Jek perawan. Ya ora jare meh rabi. Eh, kowe iki aja ngono kuwi, ngono jenenge fitnah, iki aja menyebar fitnah. Ora, lek jare meh rabi. Kan yo aku ora roh. Wis Tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. Iki piye, iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono wae. Angel to. Ora Iki kan kudu ya pesen, padha. Mas, tenan. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi, iki isih ngono. Jelas to, Mas, jelas to, Mas. Mama, iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wis, yo. Ngono. Aku nek jejer niken ning kamera niken iki koyo Lah justru kuwi aku mau golek kuwi. Kayak hitam putih. Dadi iki Jelas to, hitam putih lho. Masa ya nuwun sewu. Aku iki jejer wujude iki niken karo Jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu kuwi piye to? Ya ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh? Iya, Pamane putih. bojone iki putih. Lah. Dadine anak aku sok ya putih. Lah. Putih. Nek karo aku Lek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Malah, Weling. malah unik ngono kuwi. Apik, Apik. apik angger niliki kok wah kaya ula weling yo. Lah iya kok ya. Yo, Ayo. diaturake. Ayo. Dik Birgita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Jajos. Dewi katon lam-lami ambabar wewangi semi anut lebange melati dasar wulane dadani mangayo setia rumah. Yang semi sajroning cahyamu memadai sarati kadang kapirange ati. Yang semi sajroning sepi cahyamu memadai sarati kadang kapirange ati. Seneng aku ngerti cah loro do rukun ngono kuwi. Nggih, nggih. Ya. Adik, adik Yaya, kakak Yaya, nggih, rukun. Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita iki pancen alus kaya atine ngono kuwi alus. Alus menyakitkan. Iya. Biasane ngono, Pak. Ora, ora. Ora. Wong lek alus sing ngono. Lho, wong lek biasane alus sing ngono kuwi. Nek. Kan kowe iki senengane iki menggiring netizen. Lah Kan iya. aku dihujat Nes lho. Ayo. Ora, lah jarimu bodoh amat. Lah ya weh aja menggiring tapi. Kita omongi, amat saiki wis pinter ra bodoh. Ngawur ya. Dan Senengane bodoh amat. Wis lenggah saiki. Yo, yo. Lah lenggah, Pak. Ya bapak tambah cune cerita sik dawa kuwi. Kabeh, yo. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Dolan. lagi, Pak. Nggih, tanggal 17 kan aja lali. Ya. Teng pundi, Pak? Lho, ngundang Nganjuk ya karo sampeyan ngono. Oke. Tanggal Nggih, mboten. 17 kula teng Jakarta ya, Pak. Eh, tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo wong biyen sabane Nganjuk. Ayo. Tanggapan, tanggapan. Ayo. Nggih. Mas Jolang pinarak riyin nggih, Mas. Siap. Kula tak magita gita mbacutne gelar cerita. Siap. Ya. Oh.